Ketika pertama jadi nabi wis bar merantau teng Madian macam-macam. Ngandani Fir'aun. Fir'aun komentarnya gitu. Alam nurabbika fina walidan. Oke sing tak rumat gek cilik walabith tafina min umurika napa sini. Saurip-uripmu tak rumat aku. Kok saiki ngandani. Iku pengira. Jadi kathah tiang-tiang pilihane Allah sing cara zahir dirumat wong kafir. Kaya sinten? Nabi Musa ambek cilike Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kira usah dadi liberal terus darani duwe wong kafir dipanggung Islam halal, goblok. Mergo kanggo kowe iku bisa disifati duwe wong kafir, tapi nek Allah ra iso. Saiki donyane Firaun wae sapa? Allah, donyane Abu Lahab wae sapa? Allah. Ketika Allah menghalalkan ndak punya akibat fikih karena perasaane Allah iku ya waeku. Tapi nek kowe mangan proposal ke wong kafir. Faham kita maksudnya? Nanti tidak usah kecangkeman jadi liberal beda. Allah itu tidak bisa digugat. Ketika Allah dadekno Fir'aun duwe-dunyane Allah. Sehingga saiki istilah hakikate Musa dibiayai duwe Allah apa duwe Fir'aun? Duwe Allah. Nabi Muhammad cilike di rumah Abu Lahab duwe Allah ta duwe Abu Lahab? Duwe Allah. Saiki masalah-masalah sing beda sunnatullah dengan hukum fikih. Enggak apa-apa beda, memang ada hukum, ada sunnah. Hukum ya hukum. Kulo niku sering nyerontokno ngoten teng kene santri-santri sing ngaji kula ngaji fikih. Pangeran kadung pinter ya pinter selawase ya ora ono entake pinter. Dadi ora usah mbok nut dalam hal-hal sing dadi khase pangeran. Maka walahul kibriya ufs samawati wal ardi. Allah zat sing oleh takabur dhewe liyane ora oleh. Saiki sampean iso gak. Misale nopo sing terkenal niku sing ditandur wong desa-desa. Serai atau nopo sing tinggi pewangi niku. Pandan wangi. Pandan wangi utawi melati. Iku bibite mbok cublesno ning gone tlepong. Tlepong baru. Tetep pandan wangi yo. Wangi. Kowe nandur melati ning peceran yo tetep. Kowe iso ngelola peceran dadi wangi. Nah pangeran yo. Ya iso. Artinya enggak masalah bagi pangeran misalnya nyuwun sewu cara zahir Nabi Ibrahim ana iso. Anake Azar cara zahir kafir. Ora usah kok iso wong kafir di anak nabi. Lah pangeran iso gawe pandan wangi, gawe melati ditandur ning tletong. Tapi nak kowe dadi hukum fikih ora oleh tetep hukumin najis. Iki serban kan nek tletong. Kudu kok hukumin najis kira iso pangeran iso ngelola. Ora iso. Jadi masalah-masalah sing kita ini tidak pernah tahu. Hikmahnya apa kita tidak pernah tahu pokoknya. Mengenai kulon bolak-balik istikharah tentang pangeran, kadang jawabannya di ngoten hak jadi kiai, pokoknya itu. Ya kudu ngene iki. Kumpul merah bener-bener, rodok bener setengah apa. Karena itu yang menjadi seni ibro. Saiki sampean tak udah wedhus utawi sapi perah. Niku nglahirno susu. Niku pangeran yang gawe contoh wa innalakum fil an'ami la'ibra. Nusqikum mimma fi budunihi mim baini farsi wa damin. Allah itu membuat satu perumpamaan di mana ada sapi perah atau pedus susu. Ini kurang lahirno susu putih. Tapi susu dikelola Allah mim baini farsin antarane tletong wa damin. Tapi Allah iso ngelola mim baini farsi wa damin labanan khalisan sa'ighal lisyari. Ngene kiai kudu kumpul wong akeh, baru kaya ketemu santri-santri ra jelas, ana santri jelas, ra jelas. Kulo di santri mulai anak kiai, putu kiai gede sampai putu preman, wong ra jelas, setengah jelas. Sing seneng kulo ya mulai kiai wong alim, wong bento, wong preman, wong tobat, wong iseng. Mungkin ana wong koreksi bareng, wong hasud macam-macam. Tapi itu enggak apa-apa. Kalau dalam teori kebenaran enggak apa-apa. Kebenaran akan muncul mimbeni farsin. Badamin apa mimbeni farsin? Antara apa? Kotoran, badamin, darah. Padahal kotoran itu hukumnya najis, darah hukumnya najis. Tapi Allah bisa ngelola lahirna labanan khalison, susu sing bersih, sing sa'ighal lisyari. Lah manusa apa iso? Pertanyaannya manusa iso kan? Ora iso. Tapi Allah iso. Artinya kira usah protes nak Nabi Muhammad atau di rumah Abu Lahab, Nabi Musa atau di rumah. Kowe ora usah terus dadi liberal. Nak ngono anakku tak titipno pendeta kafir tenan. Oh tak titipno lulute bahaya tenan ngawur sembrono. Jadi makanya ini ada sunnatullah, ada hukum. Paham Mas?
Tapi kira usah terus jadi Islam ekstrim. Orang mungkin kumpul wong elek mesti jadi elek. Kue anti sejarah, anti apa? Nah, tapi kue nak ngono anakku kumpul wong elek rapopo. Yo jadi elek tenan. Kue anti ilmu rumus. Wongku mesti anut kancane. Terus piye Gus? Ya piye biasa wae. Dia anak di rumah, nanti bojo di rumah. Kok nak minggat barno. Ora kangen ya diparani. Nek ora kangen ya ora usah. Biasa wae. Ya gua biasa ngomong ngono gitu. Kan lagi mangkal be aku nak minggat-minggat. Jadi macem. Ojo kok mangkal ngempet itu gak baik. Aku yang ngono nak kangen tak jemput, nak ora ya ora usah. Biasa. Nyatanya keluarga gue ya piye-piye. Ada bojoku sering tak omongin. Nak bojomu kan ora malah ojo minggat to. Ora oleh wong kok tentang tradisine wong mangkal itu ya kesunatane iki. Wong mangkal ora oleh napa. Iku jadi sampean ben ngerti. Oke, menurut terangno. Sehingga ada hukum pada akhirnya ada khususiyah. Apa yang dilakukan Allah, kita kadang tidak boleh ikut. Misalnya sifat takabur. Secara umum kan ada takhallaku bi akhlaqillah. Iku gawe akhlak kaya akhlake Allah. Kecuali ada beberapa hal termasuk akhlaknya Allah yang kayak takabur. Itu hanya khusus. La yusalu amma yafalu hanya khusus. Mulane masyhur kula nate ro teng kitab Qom karangan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i gawe fikih. Sret yang warang fikih sekian. Terus dia ini udah janggal. Tapi dia juga orang fikih Nabi, ini fikihku. Nak Nabi ya barno. Alasannya dia ini fa'inna alin Nabi khoso iso karena Nabi punya sekian hukum khusus. Nah repotnya Nabi itu dinut sahabat dalam hal fikih khusus. Tapi nak kowe ora iso ya anut fikih manusa ketemu manusa. Jadi kita anut Nabi sing iso kita anut. Makanya disebut sing ora khususi ya, sing ora napa? Sing ora khususi. Makanya ada ulama mengatakan kaulun Nabi sama fi'lun Nabi muqaddam qaulun. Mergo fi'lun Nabi kadang khusus. Ya, kalau Nabi menghentikan kan berarti untuk umum, tapi kalau perilaku kadang untuk khusus. Itu masyhur. Sekarang sama tak bedai. Kalau sampean sholat itu wajib gak roh jumlah rakaat harus ada kepastian kalau naku sholli fardhu apa 2 rakaat harus 2 rakaat. Kalau 6 rakaat harus 6 rakaat harus jelas aturannya. Tapi Abu Dzar nak sholat itu ora tau rakaat. Dia nak sholat terus. Lah ketemu tabiin takali. Ya Abu Dzar tadri kam sholat, batadri ila kam rakaah anta. La adri. Karo. Engko Abu Dzar khusyuk. Dhisik Nabi pokoke darani nak sholat wae. Mulane aku sholat. Enggak agar wae kepen salam ya salam, nek ora kepen salam ya sholat. Tapi kita ora iso. Kenapa tadri kam sholat, batadri kam rakaat. La adri. Ya, ngono ku rasa sholat jari fikih tabiin ngono ku rasa. Tapi walakin wa yadri. Tapi apa iku? Pirsa. Lah sing biji kan apa ora kowe. Kacau. Kalau kita ndak boleh sholat harus dipotong-potong. Harus masna per 2 rakaat. Sehingga kaifiyah sholat malam masna itu lebih fasih, lebih meyakinkan sholatul laili napa masna. Sehingga kita mutus per 2 rakaat. Tapi Nabi juga pernah sholat 9 rakaat tanpa dipisah dengan tasyahud. Langsung. Pernah. Karena kita yakin tasyahud awal itu sunnah. Sama nak ngaji fikih, tasyahud awal surat wajib. Andai kan sholat duhur tanpa tasyahud awal sah pas sah. Sah. Jika sing terawih 4 rakaat tanpa tasyahud itu coba arani batal. Goblok ya arani batal. Berarti kira tahu ngaji Fathul Wahab. Paham ya? Namun sah. Sentimenem gak terima asobia mesti. Tapi nak menira sah, goblok. Jelas fikih darani sah tasyahud awal itu sunnah. Nah, terus piye Gus? Ya rasa komentar susah ya apa ini. Bar terawih terus ngopi lho apa komen. Kurang penggawean apa? Tapi Abu Dzar nak salat ngono, salat terus. Dia niatnya piye? Salat itu harus ada paket kan. Kita Imam Syafi'i kan salat kudu niat, ana rakaat muni rakaat, ana rakaat niat tempat kok loro rasa mergo niat perilaku ora padha. Ini yang cerita Imam Syafi'i, gawe fikih ngono. Bariku muni, tapi ojo darani wong ya rasa. Abu Dzar nak salat iku surah terus, rara rokaat itu nih. La adri, jadi walakin Allah yadri. Aku ya rara, tapi Allah. Makanya
ketika bayinya Musa di rumah Fir'aun, ora iso dadi hukum fikih, nak ngono oleh bayi dititipno wong kafir neraka. Paham ya? Tapi kalau terus akhir titipno wong kafir mesti kafir. Lah Nabi Musa. Terus sing apik piye? Ya orang alim meneng ae lho. Sing ngongkon kowe fatwa iku sapa? Lah kecangkeman. Orang alim bisa gerokokan ngalor gitu. Engko milih partai sing bayar akbar. Engko nanti hisab pangeran nak maklumi. Kula awam Gusti boten ngerti. Pangeran ayo maklumi. Pangeran Rahman apa? Rahim. Kula untuk duwe ge bedak ngoten Gusti jenengan maklumi. Engko insyaallah ra disepuro. Timbang ngomong ilmu akhirnya malah nyasar ra jelas juntrungan. Oke, akhirnya sahabat hijrah tapi Nabi enggak. Karena Nabi itu tidak boleh hijrah dengan perhitungan. Jadi yang kata Imam Ghazali, Nabi itu beda dengan kita. Seorang Nabi itu tidak boleh menentukan sesuatu dengan perhitungan akal. Tadi kan orang Islam di Mekah tidak aman. Boleh orang Islam di perhitungan akal, kalau nggak aman ya pindah, maka hijrah ke Habasyah, kemudian kelimatnya hijrah dia ke Madinah. Tapi Nabi nggak boleh, lah kamu kok nggak hijrah Nabi? Ini lampu Umar, aku untuk perintahnya alasannya mengenai Nabi itu nggak boleh pakai alasan akal, mergo aku di perintah. Tapi jenengan tamu mriki kan gak dikonco, pokoknya aku ora oleh hijrah ngurung di perintah. Masyhur sampai beberapa bulan Nabi rawat teng dalamnya Abu Bakar. Cerita tentang Abu Bakar aku saiki diperintah hijrah. Jadi Nabi nggak boleh pakai perhitungan akal, nggak boleh, itu termasuk khususiyah Nabi. Nggak boleh pakai perhitungan akal. Tapi kalau sahabat boleh. Lah makanya ini kan masalah-masalah yang kita tidak segampang ini ngomong sunnah Rasul, karena Nabi itu nggak boleh punya perhitungan. Misalnya Nabi ramangan sesuk nganti esuk neh, poso wisol. Sahabat itu dilarang lah tuwasiluka jogeman poso wisol. Cari sahabat ya masuk akal, wong kok ramangan esuk nganti esuk meneh kan lemes. Tapi Nabi ku poso wisol. Takok sahabat, innaka tuwasilu ya Rasulullah. Tapi jenengan sering poso wisol. Lah terus piye? Ya kula ape niru wisol aja, Jun. Bitu yut imuni wa yaskini rabbi. Aku ora tau krasa lesu krasa mangan, wong aku diurusi pangeran. Piye saja. Itu dari sekian sunah Rasul kita tahu, mulane ngaji sing khatam. Kok aja munamuni sithik-sithik sunah Rasul, ana sunah Rasul kira kena tiru, mergo khusus. Coba Nabi poso wisol apa ndak? Wisol. Kalau sahabatnya wisol dilarang. Maka Nabi itu enggak boleh pakai akal. Mulane masyhur Nabi digojlok sahabat. Tapi piye Nabi ora kena digojlok. Nabi ku titahe mun ngeri tenan, titahe Nabi ku cara wong salah paham wis kaya pangeran. Mulane Nabi berkali-kali nunjukno nek dekne ora pangeran. Misalnya ngeten contoh gampang. Nabi ku pas mayorane ngeten. Wongkon sahabat. Cung jupukno dira-dira ku sikil wedhus ngarep. Nggih, dipekno sitok. Ya pek kowe mus. Jupukno nang guruhen pek cung. Jupukno nang cung. Ya Rasulullah sikile wedhus sing ngarep ae mok loro. Mentek. Jupukno nang. Terus jare Nabi umpama kowe muni nggih, iku pangeran akan wujudno sikil iku sampai aku berhenti muni jupukno. Mesti interupsiku dituruti langit. Karena Nabi itu mancan cerminan dari kehendak Allah. Semua Nabi adalah ruhullah wa kalimatuh. Tidak hanya Nabi Isa, semua Nabi adalah ruhullah. Artinya kalau Nabi muni cung jupukno sikil, kok kowe ruhin sing dikongkon muni yo ono sikil wedhus terus, nek jantung sikile wedhus mau papat. Kok kowe muni yo sampai 6 sampai 8 yo rantai. Mergo Allah iso kun fayakun. Yang enggak ada pun bisa diadakan oleh Allah. Makanya Nabi berkali-kali nunjukno aku iso ngene iki mergo kersane Allah ora kok mergo aku ndek kekuatan kaya pangeran. Mulane ketika Nabi misalnya ana Burma perang Khandaq do lesu terus Jabir gawe pakanan sak cara saniki sak gendok. Ya ahlal Khandaq inna jabiran sona alakum to aman fahalum kowe Jabir ngekeki panganan kuwe rono kabeh mau sak gendok. Terus kondo bojone Jabir ojo angkat sing angkat aku. Nek Nabi disebut cung mangan sak wareke. Lah ala sak wareke muni nggih. Lho iku dipangan rantek mergo katanggihe Nabi udah dititah. Buburke aja entek nak rong sahabatku. Wah, ya anut bubure sampe iblah. Batok. Banyu sangka drijine Nabi, kabeh sahabat iso wudu. Kabeh anu terus tirakat. Poso setahun ben iso ngono.
Mati ke, iso wae malam lebih neraka. Wong kok ambisi nyaingi kekasih Allah. Dianggap ambisi yang enggak pada tempatnya. Itu Nabi. Jadi Nabi itu punya kekuatan seperti itu. Dan dia nggak boleh mikir banyak. Nabi kekasih pangeran tak mikir. Mana kalau Maryam anna lagi ada ya kolat dua. Jadi ya cara berpikir seperti itu. Mulane jare Nabi umpama kowe muni iya, Allah ape gawe sikil wedhus terus sampai aku ora muni jupukno. Paham? Ini masalah-masalah yang perlu kula terangno. Dadi mulane terus Nabi saking keramate mukjizate ngene iku kuwatir disangka pangeran. Sehingga dekne ngetokno nak manusa. Nabi nak dawuh di depan umum, sering di depan umum nunjukno nak beliau basaria. Terus oleh ulama disebut al-a'rad al-basariyah. Nabi punya sisi kemanusiaan. Nabi Isa riyen nyon sewu alpa tidak mensyariatkan itu secara massal sehingga umatnya nganggep ini pangeran. Mergo wong wis mati disebut Nabi Isa urip. Lha iku nek pangeran kan gak iso. Wong wis mati kok disebut urip. Iku sifatnya pangeran. Tahu menyangka iku. Padahal jare Sayyidina Umar, nak Isa keramat wong mati iso disebul terus urip niku jek semen ya Rasulullah. Piye-piye wae jasate jek utuh, jasate. Tapi jenengan sampil wedhus sing dikekno wong Yahudi ya sing diracun pas ape jenengan dahar, sampil wedhus iku matur ya Rasulullah inni masmum, aku iki sampel sing wis diracun. Fala takul ning kok mangan. Yo keramat jenengan nak utuh urip ku akeh tunggal iki wis sikil tok. Piye iki jajal kanthi Nabi. Mergo di depan Nabi semua makhluk itu kayak sowan pangeran karena Nabi kekasih pangeran. Sampai wedhus iso ngomong-ngomongan. Terus kabeh niru Nabi. Kepengen muka safa, nanti mati. Ya ra usah tirakat kepengen keramat, malah ora rido wong kok penyaingi kekasih. Cara wong iku kasihku sitok wae kok tambahi kowe barang lha opo. Sing kepengen koyo Nabi lho ya, tapi nek kepengen wali-wali sing jek seneng duwe, saya ngenteng-ngenteng itu jek gampang aja. Saya amatir-amatir itu terus